Wa yawma nahsyuru min kulli ummatin fawjam mimman yukadzibu bi ayatina fahum yuzaun. Hatta idza ja'u qala akadzabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilman amma dza kuntum ta'malun. Wa qala qalu alaihim bima dzalamu fahum la yantiqun. Wa yauma nahsyuru lan ing dalem dinane giring ingsun uzkur tegese ilinga sira Muhammad to ilinga sira ngelingno yauma nahsyuru min kulli ummatin yauma nahsyuru ing dalem dinane giring ingsun min kulli ummatin saking saben-saben umat tak giring faujan hale rombongan atau hale kelompok jamaatan tegese hale kelompok miman sangking wong yukadzibu kang gorohna sapa man bi ayatina ing ayat-ayat ingsun. Wa hum taiman sing yukadzib iku ru'asauhum iku pira-pira tokoh-tokoh kufar almadbuuna kang den nut. Fahum mongko te kufar yuzauna iku den giring ngarep nganti tok gurine yuzaun digiring kabeh sapa kufar. Ijma'una tegese den kumpulna sapa kufar. Maknane yuraddu tegese den balekna apa akhiruhum akhire kufar ila awalihim tumeka maring ngarepe kufar. Sing ngarep dikon ngenteni nganti sing mburi tok ngarep. Sumayusaku namung nuli den giring kabeh. Ilanar maksud digiring maring neraka. Hatta idza ja'u singgo nalikane teka sapa kufar maka anal hisab ing panggonane hisab. Qala dawu sapa wa ta'ala lahum maring kufar dawe akadzabtum bi ayati. Ana ta mendustakan sira kabeh ambiyai ing pira-pira nabi-nabi ingsun. Kowe ngorohno bi ayati tegese ing ayat-ayat ingsun. Wah walam tukhitu hale orang liputi sira kabeh, hale orang nguasai sira kabeh. Kowe orang nguasai min jihati takdzibikum saking sisi alasan kowe ngorohno sira kabeh biya lan ayati apane ilman apa pengatawani amma dana ta ing apa fi ta ing dalam amma da idghamu ma ing nama al istifhamiyati kang bangsa istifhamiyah za mausulun ay malladhi tegese uta apa kuntum ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh bima lan perkara umir tunggang den perintah sira kabeh bi lan mah wawako alan tumibo apa alqaulu subhanallah wawako alan tumibo apa alqaulu apa titah utawa pengucapan subhanallah hakka tegese tumibo apa aladabu siksa alaihi mengatasi kufar bima kelan perkara dzalamu kang padha zalim sapa kufar asyraku tegese sebab nglakoni syirik sapa kufar fahum mongko te kufar ulayantikuna iku ora padha iso ngucap sapa kufar illa hujjata krana ora ana hujjah iku mujud lahum kedhe kufar alam yaro anna ja'alna al-laila yaskunu fihi wa an-nahara mubsira alam yaro ana ta ora padha ningali sapa wong akeh ana ing satemene ingsun apa ja'alna gawe ingsun kholakna tegese gawe ingsun al-laila ing bengi tak gawe lias kunu supaya iso tenang sapa wong akeh fi ing dalem lail ka ghairihim kaya liyane kufar maksudnya liyane wong kafir lah ndek hak nak bengi ku tenang wan nahara lan ing rina tak gawe mubsiron ing padang bima na yubsaru bi lan nganggo makna kang iku yubsaru iso den gawe ningali apa fi ing dalem nahar liyata sarafu supaya tasarruf sapa wong akeh fi ing dalem nahar inna fi dzalika sa'tamna ing dalem kabeh ayatin dene dadi ayat dilalaten to dalalaten tegese dadi pira-pira petunjuk ala kudrati ta'ala ing atase kudrat wa ta'ala li kaum yu'minun mare kaum sing iman khusus den tertentu ana sapa kaum yu'minun bi dzikri lan kasebut lindifaihim krana oleh manfaatna kaumun sing yu'minun biha kelawan ayat fil iman ing dalam iman fi khilafil kafirin hale berbedane pira-pira wong kafir wa yauma yunfakhu fis-sur. Niki kula terangno nggih. Terus ketika jeng ben teng mahsyar nggih, teng mahsyar niku tiang-tiang kafir sinten mawon pokoke sing kafir. Niku digiring ketemu Allah terus Allah takok akadzabtum bi ayati walam tukhitu biha napa ilman. Apa alasan Anda mendustakan atau membohongkan atau tidak percaya sama ayat-ayatku? Padahal Anda tidak menguasai secara ilmiah. Ya Anda tidak menguasai secara ilmiah. Jadi Allah ini munfair. Kamu tidak apa-apa mendustakan ayat saya asal Anda bisa membuat alasan dan alasan itu ilmiah. Ya alasan itu apa?
ilmiah. Tapi tentu mereka orang-orang yang kafir itu tidak pernah ilmiah. Mulane ketika ulama-ulama ahli tauhid, kowe nak kepengen imanem kuat, iku kudu gak bodoh iku artinya pinter. Tapi aja muni ilmiah, basa modern ilmiah aku pinter golek duit. Pinter ngatur pajak ku jenenge apa? Ilmiah. Ilmiah itu ngeten nggih. Mpun sampean ngandel kula mon. Ilmiah sing kowe mesti diridani pangeran ngeten lho contone. Ilmiah itu satu fakta yang tidak diterbantahkan oleh objek atau objek tidak dijadikan sumber acuan hukum. Kula baleni malih nggih. Ilmiah sing mesti diridani pangeran sampean tak warai nggih. Ilmiah sing mesti diridani pangeran itu jangan pernah merujuk atau mereferensi objek yang objek ini harus kamu tinggalkan. Jangan jadikan patokan nopo hukum. Mergo piye-piye statusnya namung nopo objek. Jadi rasionale Quran itu gampang. Misalnya ngeten, contoh paling nyata. Ketika Kanjeng Nabi ngendikan somben niku wong sawise mati dadi lemah, dadi tulang belulang, niku ditangekno saka kubur terus menghadapi hisab. Nggih, menghadapi napa? Hisab. Terus wong kafir komentar, "Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman a inna lamab'utsun." Sebagian ayat macam-macam lah tentang. Sekarang sampean tak bedai. Terus orang kafir lebih ekstrim lagi. Ada tulang belulang yang sudah membiru sekali, diremes, tentu kan terus hancur lebur, terus disawurno ning wajah Kanjeng Nabi. Masa kayak gini nanti bisa bangun lagi. Kanjeng Nabi mental mawon, ngadepi wong gendeng wis mental mawon. Lama-lama mereka lebih ekstrim lagi. Faktu bi'abaina in kuntum shodiqin. Kalau kamu benar Muhammad, orang-orang yang sudah mati bangkitkan. Nanti kita tanya apa ajaran kamu benar atau salah. Berarti ada 3 hujjah ya, 3 logika yang dibangun orang kafir. Masa barang hancur bisa kembali lagi. Terus 2, buktikan bahwa yang sudah mati bisa bangun lagi. Terus kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Kemudian teori ini kelihatan salah kalau kamu punya ilmu, ya. Punya ilmu cara pengiran, ya. Ora ilmu kados urusan pajak golek duit mboten niku mboten ilmu niku. Niku wong kepengin mapan, ya. Tapi mboten napa? Mboten ilmu. Ngeten logikane. Sekarang sampean saya tanya. Kita ini mukmin, ya saleh, ya alim, ya waras. Kowe kudu yakin alim. So yakin ngono ora perlu ana buktine, pokoke yakin ngono. Pokoke sampean kudu yakin alim. Mergo la ilaha illallah syaratnya kudu alim fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus ngerti. Kalau harus ngerti berarti bahasa Arabnya ana alim, saya alim, saya tahu. Ya. Yeah. Mohon kok diuji nak ketemu pangeran. Sekarang sampean tak bedai, tak wari logika sing mesti diridani pangeran. Manusia ketika wujud tuh objek apa subjek? Objek. Ketika mobil dibikin oleh orang Jepang itu objek apa subjek? Objek. Mestinya objek itu tidak pernah jadi ukuran untuk mengukur kekuatan subjek. Jadi misalnya mobil sudah hancur, terus kamu bilang, wah mobil sudah hancur kayak gini nggak mungkin bisa kembali lagi. Ya tentu pikiran Anda itu benar kalau terusannya mobil ini tidak bisa kembali sendiri karena dia objek. Tapi kamu salah kalau mengatakan mobil ini sudah hancur lebur, maka yang bikin pun tidak akan bisa menata lagi. Yo gendeng gue. Wong objek kok mengukur subjek. Nah manusia itu objek. Awal wujudnya ya objek, nanti wujud lagi ya objek. Bagaimana mungkin Anda bisa bilang objek ini sudah hancur, maka tidak bisa kembali dengan sendirinya? Benar kalau nggak bisa kembali dengan. Tapi kalau kamu ngambil kesimpulan yang bikin pun nggak bisa mengembalikan, yuk gendeng teke waras. Wong yang bikin kok tidak bisa. Dengan kamu mensifati yang bikin artinya hebat, bisa bikin mobil, bisa bikin pesawat. Kalau bikin daur ulang tentu bisa. Sama iso gawe kue mripate loro, teke pating krentel, iso gadekno BPKB. Wah itu sudah hebat. So SMS-an, iso selingkuh malah sing nakal-nakal. Wong iso gawe detail ngono iku wis iso nyembunyikan aset miliaran triliunan. Itu kan wong wis jelimet, uteke wis jelimet. Terus mati hancur. Terus kamu katakan yang bikin pun
Nggak bisa mengembalikan. Tentu kita tanya, yang bikin itu punya reputasi apa? Mulai kecil jadi besar, terus mata yang hanya begitu bisa melihat, macam-macam. Paham sih kalau mas, gampang kan cara berpikir. Bagaimana objek bisa menjadi tolok ukur atau rujukan hukum? Berhubung wis hancur, maka tidak mungkin kembali loh. Objek itu tidak bisa jadi rujukan hukumnya. Jadi rujukan hukum tentu subjek. Ya seperti HP ini. HP ini tak letakkan di meja. Terus kamu bilang, HP ini nggak bisa jalan sampai di bawah meja. Ya benar. Tapi kalau kamu bilang yang menaruh HP di meja, di atas meja nggak bisa menaruh di bawah meja, ya wong gendeng sing dakok ning dhuwur jare iso dakok ning ngisor wong karek geser wae napa? Nah, makanya kita sebagai mukmin supaya imannya benar diridani Allah, disuruh berlatih hanya nyifati Allah. Kamu jangan menyifati objek. Kamu jangan tanya caranya. Misalnya begini, tak warai carane wiridan Asmaul Husna. Cuma bengak-bengok tok ora jelas. Bengak-bengok ora paham nganggo sound system ngrameni tangga tok ora jelas. Wa huwallazi yuhyi wa yumitu. Itu enggak usah objek. Allah itu zat sing yuhyi yang menghidupkan. Terus yumitu yang matikan. Kamu enggak usah mikir caranya gimana. Pokoknya Allah itu yang menghidupkan. Zaman sekarang kita hidup pun kita tidak pernah tahu kenapa sekarang masih hidup. Saya pun tidak tahu, kamu pun tidak tahu. Coba sampean tanya, kenapa kamu sekarang hidup? Karena punya nyawa. Kenapa ada nyawa? Terus nyawanya di mana? Sekarang sedang apa nyawa itu? Bentuknya kayak apa? Kamu kan tidak tahu. Pokoknya tahu-tahu hidup. Ya sudah, kita hanya nyifati Allah yang menghidupkan. Caranya gimana? Mbah saya tidak tahu. Zaman saya wujud ya tidak tahu, zaman saya hidup ya tidak tahu, tahu-tahu ada, tahu-tahu punya banyak masalah. Ya sudah gitu saja. Nanti tahu-tahu mati. Ya sudah, setelah mati objek ini terserah subjeknya. Nanti mau dibikin apa? Nak minati Allah dadi ana sampean api neraka ya dakok neraka, nak Allah ngersakno ning swarga ya ora roh. Wis karek anut ngono. Berhubung anut terus pokoke falam. Anahu harus tahu, harus tahu. Jadi lucu orang kafir. Terus pertanyaan kedua, mereka mengukur kebenaran kalau Muhammad bisa bangkitkan orang dari kubur. Kalau betul teori Anda betul, orang bisa mati dan hidup lagi. Coba yang sudah mati bangkitkan. Pertanyaannya adalah, terus Muhammad dianggap gak mampu. Nyatanya kayak reso nangeno sing mati, berarti kayak bohong. Nah, mereka yang lebih bohong. Mereka pakai ukuran kebenaran dengan tolok ukur yang mereka ciptakan sendiri, yaitu ukuran orang mati bisa bangun adalah orang mati sekarang bangun. Pertanyaannya adalah, yang punya ukuran itu siapa? Kan mereka. Mereka punya ukuran bahwa yang sudah mati harus dibangunkan untuk ditanya apakah betul bisa bangun apa enggak. Lalu korban teori itu, mereka punya teori itu, kemudian korbannya Nabi Muhammad disuruh meraktekkan. Nak pancen wong mati kuwi iso urip meneh. Saiki wong mati tangekno. Lho yang ingin nangekno itu Kanjeng Nabi Muhammad apa mereka? Mereka. Lho mereka sing ingin kok Kanjeng Nabi sidi kongkon. Mestinya mereka ingin yo tangekno dhewe sing ayo takoki bareng-bareng. Kowe sing kepengin kok ngongkon aku. Paham nggih? Paham betul. Fair apa ndak? Enggak fair kan, mereka yang ingin tapi Nabi Muhammad sing dadi korban. Ini waktu gale koyo rakyat kemis sejahtera terus aku kiai ini kon mikir. Aku ora kemis sejahtera kok kowe ngene. Sing kemis sejahtera kowe sejahterano dhewe kok repot. Lha itu ukuran-ukuran yang talbis rekayasanya orang kafir. Kalau betul orang bisa hidup lagi, buktikan orang yang sudah mati hidup lagi. Loh, yang nyuruh buktikan itu siapa? Mereka kan? Yang disuruh Nabi Muhammad. Fair enggak? Mereka yang punya keinginan, korbannya orang lain. Fair apa enggak? Tidak kan? Nah, Nabi Muhammad ora gelem nuruti kayak gendeng. Jare Nabi Muhammad aku karep tangekno dhewe kok takoki bareng-bareng sing karep kowe kok. Lane nek ana kowe nak adol brambang tak adol iwak. Pak sing murah, Pak. Nek murah kowe sing karep murah-murahno dhewe. Wah, aku sing dhewe brambang kok pokon. Nah ini yang Allah ngeritik mereka, walam tukhitu biha ilman. Bodohnya orang kafir adalah objek menjadi rujukan dia menentukan mungkin atau tidak. Wah itu keliru, objek kok jadi
rujukan hukum. Itu tadi seperti HP di atas meja. Terus kamu bilang HP ini tidak mungkin bisa pindah di bawah meja. Ya betul, kalau HP itu nggak bisa pindah sendiri. Tapi kalau kamu mengatakan yang menaruh HP di atas meja tidak akan mampu meletakkan HP di bawah meja, goblok apa gendeng? Nggak boleh lah ya seperti itu. Kan nggak mungkin orang mengatakan yang bisa bikin langit bumi, yang bisa bikin manusia pasti tidak bisa mengembalikan lagi. Wong, ini gendeng tapi omongan kok ngono. Paham ya? Paham juga maksudnya. Makanya itu cara berpikir Quran itu rasional sekali. Yaitu cara berpikir seperti itu. Objek itu jangan jadikan ukuran. Makanya kalau kita nyebut Allah, misalnya wahwal khallaq, Allah itu ya alim, ya qadir, ya khallaq, ya wahab, zat yang menciptakan hidup, zat yang menciptakan mati. Ya sudah seperti itu. Mulane sebenarnya ape mati yo eling-eling. Gusti zaman kula ora urip ya ora roh carane, sakniki kula mati ya ora roh carane. Mengke wayahe tangi malih ya ora roh carane. Cuma kula ngertos annaka ala kulli syai'in qadir. Kula tahu bahwa engkau ala kulli syai'in qadir. Ya sudah begitu terus mati. Nah iso ninggal warisan ora ya mati wae aja penting ora iso wae mati ya mati ae ora usah pamit. Sing penting kowe di keyakinan Gusti kula zaman urip ya ora roh carane. Sakniki zaman mati nggih mboten roh carane. Padha-padha wong kula namung objek, namung makhluk. Mpun terserah jenengan. Aja kaya wong kafir berhubung ra roh carane debu jadi manusia lagi kemudian nganggep itu mustahil. Itu kan aneh. Lha iku jenenge walam tuhitu biha ilman. Jadi sebenarnya Allah tuh nggak apa-apa kalau kamu ilmiah, nggak apa-apa debat saya kata Allah. Tapi ya tentu mereka ada akan ilmiah karena mereka gendeng, Yesus parah tenan. Nah, sampai sekarang kita pun seperti itu. Kita ini biasa berpikir sesuai objek. Taruh saja misalnya gue seneng duit atau seneng cawe itu ayu. Saya tidak bisa hidup Gus tanpa anak itu. Objek kok jadi ukuran. Zaman gue orang seneng caiku ya urip. Gue seneng caiku aja gede. Nyatanya ya urip. Tapi saya tidak bisa hidup tenang nak untuk cintani dia. Lo objek kok jadi ukuran. Objek itu tidak bisa jadi ukuran. Subjeknya kan kamu. Terserah kamu pakai ukuran apa. Karena ukuran itu kamu ciptakan, akhirnya kamu ya seperti itu. Coba ada kamu ciptakan. Soalnya gue rondo angkuh sidik. Wong kok bergantung cawe itu. Aku wong lanang kok bergantung cawe itu. Nanti senengi ya keren, senengi gue ino, gak ada harga diri. Mana kan mulai agak egonya agak hidup, agak normal. Wah senengi gue ino, disenengi ino keren. Mulane Nabi itu jarang seneng wedok, tapi disenengi. Kabeh Nabi ganteng-ganteng. Kok Allah iku isin Nabi ini seneng tapi gak disenengi. Jadi jenenge Nabi Yusuf ku ganteng. Zulaikha wedan roh Nabi Yusuf. Mergo napa? Nabi Muhammad tuh ganteng-gantenge wong. Jenenge sinten niku sapa sing anak wong Yahudi Sofia nggih. Sofia binti Huyai niku anake raja. Niku wis ngerti nek Nabi garwane kathah. Niku derek perang bapake mau kepen roh wong kok terkenal ganteng-gantenge sepiro. Melok perang padahal dekne ning anake kiai jare melok perang. Mau kepengen roh gantengnya Nabi Muhammad. Bareng roh ganteng tenan terus raine gak mungkin. Nak rai goro gak mungkin. Apane dekne menangi debate bapake sama pamane iku debat. Padha-padha tokoh Yahudi. Kamu tahu kan Muhammad itu yo iku sing dijanjekno ning Taurat. Ayo do iman, mau isin kita tokoh kok iman. Iku anake ngerti debat nih. Bareng ngerti Nabi Muhammad ganteng tenan terus gak mungkin pembohong. Dekne ndonga mbek pangeran supaya perang ku kalah. Nak kalah bedekne ditawan. Bareng dekne ditawan tenan sesuai aturan perang, pokoke ghanimah di sing nyekel cawe wedok iku ya dadi ghanimah. Kena Dihya Al-Kalabi. Dihya Al-Kalabi ku ya ganteng. Bareng kena Dihya kabeh sahabat bengok-bengok ya Rasulullah, Sofia iku putri raja. Kabeh kita ora rido nak kena napa? Dihya. Kudu kena jenengan. Masyhur itu akhirnya Dihya diomongin Nabi khud sabyan wiru. Pemek sapa wae sementing ora Sofia. Akhirnya Sofia itu ditawani Nabi, kowe milih tak balekno keluargamu tapi bayar fida, bayar tebusan, apa rasa bayar tebusan tapi dadi bojoku. Jadi Sofia dimilih dadi bojone jenengan. Kok dene edan Nabi ku zaman urung perang, kok Nabi ganteng. Ana alamate wong keramat iku ya disenengi ora kok seneng, paham gitu. Lah nek seneng ora pati keramat. Paham ya, seneng ora pati. Aku wis disenengi iku kondang berarti.
Kayak Nabi sinten Yusuf, Nabi sinten Nabi Muhammad. Pancen ngoten aturane ngoten. Jadi kalau baleni malih tak warai, mergi niki masalah ridane pangeran mbek boten ini taruhannya berat. Nganti wong kafir kan merangi, wong Islam kan dukung, dawuhe pangeran liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Kersane pangeran niku nak wani urip ya urip sing ngerti bukti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Dadi wa yahya man hayya ambayinah, nak wani urip ya urip sing roh bukti kebenarane Allah. Ya kebenaran Allah termasuk kitabullah, Rasulullah dan sebagainya. Carane piye? Carane wow. Kita jangan tersandra, jangan terjebak berpikir menjadikan objek menjadi panutan hukum. Kowe aja kaya wong kafir berhubung lemah iku ora mungkin dadi manusa meneh. Nggih. Tanah gamane manusa wis dadi tanah kok. Was mustahil. Lah mergo miskin mustahil objek. Paham ya? Mobil yang sudah hancur itu objek. Terus kamu mengatakan nggak mungkin kembali lagi. Ya tentu tidak bisa kembali lagi. Tapi kalau Anda ngomong pabrik mobil ini tidak bisa nata ulang, pasti orang mentertawakan Anda. Bagaimana mungkin pabrik yang bikin tidak bisa mengembalikan seperti semula? Tentu bisa. Nah, sampean saiki tak walik saiki. Terus Allah ngendikan misalnya gini di hadis-hadis ya lewat wahyu, somben tempat sujud itu bersaksi. Jadi lemah sing bogo sujud ya bersaksi, sing bogo maksiat. Terus kamu mikir, wah itu mustahil, masa lemah bisa bicara, lemah bisa bersaksi. Lagi-lagi Anda terjebak objek, lemah itu objek tanah. Terus kamu mengatakan mukhal tanah bersaksi. Kowe ora rasane dadi Nabi Adam. Wa mau kira rasane dadi Nabi Adam. Nabi Adam manusia pertama yang jelas-jelas tahu gak ada temannya, gak ada siapa-siapa, jelas-jelas dia tahu kalau diciptakan dari tanah. Iku menawa kira-kira tiap macul tanah wih dulurku iki mbahku iki asal usul. Sehingga itu memang zaman itu gak pernah dianggap mukhal kalau tanah bisa ngomong. Sampai Nabi Adam nak roh tanahku nangis. Jangan-jangan itu saya. Karena memang dia tahu kalau asalnya dari tanah. Sama seperti ilmuwan sekarang. Ilmuwan sekarang kalau melihat tanah itu gak tertarik dianalisis. Tapi kalau melihat sperma, ini asal usul manusia, sehingga dianalisis. Ternyata di situ ada kehidupan. Setelah dianalisis kekuatannya berapa, bisa disimpan di lemari es berapa bulan, terus nanti bisa ditransfer ke indung berapa. Karena dia tahu. Padahal mani ya benda mati. Secara kasat mata mani itu benda mati. Tapi ilmuwan tahu itu benda sama. Allah tahu manusia itu dari tanah. Allah tahu kalau tanah itu bisa dihidupkan. Wong objek. Bisa apa? Nyatanya iso dadi materi ini Nabi sinten? Ada. Paham sih kalau maksud? Kalau kamu hanya berpikir tanah, tentu kamu berpikir ini mustahil bisa hidup, bisa ngomong. Tapi kalau kamu berpikir yang bikin tanah, makanya ketika Nabi ditanya itu, nak jawab ya gampang aja. Nanti kamu itu yang fasek-fasek, yukhsyaruna khufatan auratan, yamsuna ala wujuhim. Orang yang kafir-kafir itu nanti berjalan pakai wajah. Sahabat tanya, masa Nabi jalan pakai wajah? Jawabnya Nabi sederhana, zat yang kuasa menjalankan pakai kaki tentu kuasa menjalankan pakai wajah. Langsung Nabi pakai pikiran subjek. Pelaku yang bisa menciptakan manusia sekarang jalan dengan kaki, pelaku yang sama atau aktor yang sama atau pencipta yang sama pasti bisa menjalankan dengan wajah. Jadi intinya kalau berpikir subjek semuanya menjadi semuanya menjadi apa? Mungkin. Lah orang kafir atau orang-orang fasik itu berpikir objek. Ya berat nak berpikir objek itu berat. Jadi goblok tenan nggih. Napa dadi napa? Dadi goblok tenan. Jadi penting ya. Nah, dalam pertanyaan orang kafir ya jawabnya ya sama. Kita harus cari subjek, cari subjek tadi. Misalnya orang kafir tadi, Muhammad kalau bukti Anda benar, saya minta Kusoy atau baba Anda hidup. Nanti saya tanya kamu itu benar apa enggak. Sekarang subjek penanya siapa? Orang kafir. Yang bikin tolok ukuran kebenaran dengan membangkitkan orang mati siapa? Orang kafir. Dia subjek kok mengorbankan orang lain. Kalau dia yang bikin tolok ukur harusnya dia yang membuktikan. Malah Nabi Muhammad sing dikongkon. Itu fair apa enggak? Enggak lah itu. Ojo kok kowe malah koyo wong munafik. Lho jebule Muhammad ra iso to ditantang ngono. Wah ya gendeng. Malane wong kafir akeh gara-gara terus mereka cara berpikir lho jebule Muhammad gak iso ditantang ngono. Ra iso, ya repot wong sing nantang mereka bareng Nabi ra iso korbane.
Yo lah akhirnya jadi kafir. Sing munafik ya jadi tetap munafik. Waktu gale kula misalnya terkenal ki keramat terus rohen sowan. Gus nak jenengan keramat tenan. Niki lho jagung jenengan dongakno dadi emas. Nak ora tak percaya ke keramat. Wong sing kepengin kuwe kok korbane aku. Bareng aku ra iso tenan mulai wae jebule Gus wae wong biasa. Ndadekno emas iki ra iso. Lu yang ngukur kan dia. Yang ngukur dia, yang ingin dia kok aktore kon wong li. Wong li. Mulane kiai ku jogeman terkenal dongane mandi, ora apik. Mari kok masyarakat tuh gawe ukuran dhewe. Mun kula nu jarang donga. Kemudian donga pilkada loro, salami templek 200.000 wae, bareng ra dadi jebule dongane ra mandi. Salam templek 200.000 jalukno dadi nopo? Bupati, bareng gak dadi jare dongane kiai ini. Ra mandi. Dal ra dadine mergo medhit iki. Gelem tuku larang ya tetep dadi zaman akhir. Per kepala kayak 200.000 mesti napa? Dadi. Ya ngarepe wong kiai ini 200.000, malah masyarakat ora dikeki kon dadi. Jadi kita sekarang tuh seperti itu. Jadi sampai banyak orang kafir, orang munafik itu mergo dawe pangeran walakinna aksarohum iku ya jalun kadang diredaksekno la yaqilun. Memang enggak punya akal. Kenapa enggak punya akal? Karena objek menjadi tolok ukur. Artinya tolok ukur artinya subjek bukan apa? Objek. Eling-eling. Eling-eling tenan oke. Dadi mulane wong kafir dikritik Allah walam tukhitu biha ilman. Waktu gale ngeten Nabi Ibrahim ditakoki mbek sinten Namrud. Pangeranmu ku sapa? Nabi Ibrahim jawab, pangeranku yuhyi wa yumit. Qala rabbiyal ladzi yuhyi wa yumit. Pangeran iku sing uripno sing mateno. Terus jare Namrud, nak ngono wae aku iso. Dia nak ngono wae aku iso. Terus dene ana wong dibara urip, ana sing dipateni. Jare dene nguripno mateno. Nah seperti itu enggak bener. Karena terjadi tidak sambung. Wong Nabi Ibrahim cerita pangeran kok dia cerita awake dhewe. Jadi orang kafir itu enggak sambung. Mulane tiyang alim sing belajar Quran ngertos betapa rasionalnya Quran. Quran itu tidak mau bahas sesuatu yang tidak terkait. Dia bahas sesuatu yang tidak terkait. Itu tadi kalau orang kafir nuntut Nabi Muhammad orang mati dihidupkan lagi. Kemudian itu dipakai tolok ukur kebenaran Nabi Muhammad. Harusnya mereka yang membangunkan karena mereka yang punya teori itu yang menginginkan itu. Jangan Nabi Muhammad yang dituntut membangunkan. Ana kena dadi canom penti sepeda motor, wong tuamu sing mbok kongkon, sampeyan kowe kok wong tuamu sing mbok kongkon. Mane dunia zaman akhir kacau. Angger kepengin wong liya sing di berkas sejahtera. Indonesia ekonomi naik sekian ngene. Jare sapa aku ya ora sugih. Wah yo kacau. Wape ukurane ngono. Menteri hebat, presiden hebat nak kasil nyugeno. Dekne. Presiden nganti kenal kowe ya bukti presiden nganggur. Wong ning desa nganti kenal kok. Men blusukan terus tapi nganti angger wong dikenali oleh kerja kapan amen. Jadi ini penting nggih. Makanya kula seneng nggih kali ayat Islam walam tukhitu biha ilman apa walam tukhitu biha apa ilman. Jadi orang kafir itu orang yang tidak tahu tentang ilmu sehingga mereka menjadi kafir. Geleng-geleng ya, pokoknya aja sampai objek itu dadi tolok ukur pun ngoten mawon. Sehingga ketika kita hidup sekarang, kemudian kita nanti hancur jadi lemah, ya sudah. Allah yang menciptakan kita mampu menjadi kita wujud. Saat kita sudah mati pasti mampu menjadikan kita bangkit lagi. Yes, kita tidak tahu caranya kayak apa. Sementing kita tidak terjebak karena melihat objek yang kasat mata itu hancur terus kamu mengatakan mustahil. Itu saja, itu yang paling pokok. Jogeman dia tolak ukur itu berdasar nopo objek. Ya berdasar subjek. Kalau subjeknya mampu ya akan mampu. Wa yauma yunfakhu fis-sur lan ing dalem tiyanane den tiyup apa fis-suri ing dalem sangkakala. Ail korni tegese kiye kuno manane iku sungu jare. Saniki ya trompet. Kiye kuno iku nak nggo trompet nganggo sungu. Akhire manane korni niku sungu. Lah kiye saiki wis roh dremben, roh trompet, manane korni iku napa? Trompet. Mulane jare kiye-kiye modern niku kecewa mbek kiye-kiye kuno. Niku Mbah Mun niku nak sering cerita.
swarga mbek neraka dibayangno ki desa iku repot. Mergo jare bareng Nabi Muhammad tok niku sapa iku Muhammad. Kowe mbek sapa Bril mbek Muhammad. Terus dibuka jare kriyet perkarane wong kiai desa iku omahe nak dibuka napa? Kriyet. Nganti bayangno Isra Mi'raj Nabi jare pintu langit ya apa? Kriyet. Wah ya nyoros gak keren blas. Ya padha kok tunggale kiai kuno bayangno kunci swarga. Kowe nek dikai kunci terus digantungno ngene. Kuwi iku iso mlebu swarga jare cah modern. Mboten remote ta bari jeng. Mosok swarga sing jare modern sak grejete ati iku kebuka jebule jek nggawa kunci klotak-klotak. Iku ning hotel ngono wis kuno apa meneh. Ning napa? Swarga. Jangan-jangan kuncine mau nganggo sandi utawa nganggo retina mata terus apa? Kebuka, nganggo cukup identifikasi. Mosok kunci swarga kok klotak-klotak. Nah, mungkin era cucu kita ya protes dengan gambaran kita dianggap terlalu napa? Terlalu napa? Kuno. Mulane rasa gambarno. Ya rasa napa? Gambar itu waco, karena tiap zaman itu mesti benten-benten. Mulane jare Ibnu Khaldun nak ngenyek ulama sedurunge Ibnu Khaldun itu sing gak terkenal, ulama terkenal. Jare wong kuno iku ana kiai kuno nak bayangno wong dhisik iku dhuwur-dhuwur. Saking dhuwure iku nak nyemplung segara, iku terus njupuk iwak. Gak ngarah kairem. Dadi segara paling jero iku mok sak wentise, sak napa? Wentis apa sak nih lho. Kentol. Terus njupuk iwak, grek bareng dijupuk. Dipanasno ning apa? Srengenge. Bariku mara darah dipangan. Ya Allah. Jadi ono wong gambar dadi Mustafa iku cara wong kuno nak elsu mara segara, mok sak wentis njupuk iwak terus dikenekno mateng ning srengenge. Bariku terus dipangan. Jadi ono Khaldun lho goblok kok ngani ngono jare ono Khaldun. Ku bayangno jare wong kuno iku dhuwur-dhuwur. Nah sing beling bangun terus salat kelamine sepiro malah kadang-kadang dinti. Malah sudah dinti. Mulane Ibnu Khaldun menyoal, pangeran itu duwe sunah iku ya tertib, meskipun nang dhisik dhuwur ya ora sakmono. Terus dekne buktekno, saya ini pernah datang ke Palestina, saya pernah datang ke Babylon dan saya tahu pintu-pintu raja zaman itu. Ternyata pintunya itu ya ndak setinggi itu. Artinya dekne tahu njajal gayoh pintu pol dhuwure iku ya gitu. Umpama wong dhisik sakmono iku omahe ra iso pintune. Lah nggih, nah dhuwure sakmono terus oleh gawe omah iku piye? Nyatane omahe ana pintune. Ora mungkin iso dikenekno tok srengenge langsung. Mulane Ibnu Khaldun itu punya kritik sama karangannya kitab-kitab dulu itu. Kitab itu syaratnya harus dua. Satu itu ada riwayatnya, dua itu mungkin secara nyata. Yang nomor dua dia mensyaratkan mungkin secara nyata. Mahwal waqi', secara teori itu mungkin. Mulane kula niku bapak niku senengane ngenyekan bapak kula. Mulane kita ada di wali nak bodoni iku sing masuk akal. Aja wali bento bodoni gak masuk akal. Wali bento dari bapak asline ya ora wali yo bento bloko iku dari bapak. Misale ning Jawa Timur apa ning ndi ana wong terkenal wali. Bareng jam 12 wae Jumatan ditakoki, "Mbah kok ora Jumatan?" Dene jawabe ora, cung aku Jumatan ning Mekah. Lho penggemare ya yakin nek dene Jumatan ning Mekah. Padahal jam 12 ning kene ning Mekah jam 8. Sudah sih jek ngopi. Paham ya? Sini dengan Mekah kan terpaut 4 jam. Nah dekne jam 12 dijak Jumatan gak gelem jare muni bar Jumatan ning Mekah. Saiki jam 12 ning kene ning Mekah jam piro? Jam 8 kan? Iku sudah 200. Jek ngopi-ngopi ning dalem. Lah iya niku jare bapak wali geblek. Mak bodoh niku sing masuk akal. Misale ora cong kok aku Jumatan ning Mekah muni kok kan rondo masuk akal mergo engko namun wis kan ya mustahil loh jam 12 di sini di Mekah masih. Momennya saiki live ning TV ketok. Kira delok salat zuhur ning Mekah ning kene jam 4 asar delok ning TV parabola ora lagi salat apa zuhur. Engko ning kene jam 09.00 didelok lagi salat asar. Wah, akhir mergo asar ya. Lah iku contoh yang mulan Ibnu Khaldun masih kultus keramat itu ya delok-delok siji ana riwayate nomor loro lagi masuk. Ya masuk era masuk akal mungkin terbangin Mekah aja masuk akal tapi waktu kan gak iso diputer.
Iso ning Mekah jam 12 ning kene ning Mekah jam 12, ndak mungkin. Tetep ngene kene jam 12 ning Mekah jam 8. Mulane nak bodoni ngene mos enak sampean dadi wali ta wari. Mbah ora Jumatan. Engko aja ngau Jumatan ning Mekah. Mending kok rada akal kan? Tapi nak wis gak masuk akal. Jadi bodonilah ya butuh ilmu. Dan kalau saya ngeritik itu memang penting itu karena tadi kita ini kesuwen dua kisah-kisah Israiliyat. Makanya dalam ilmu hadis dikritik betul hadis-hadis yang rawinya masalah siji krono goblok. Meskipun dia khusyuk, angger goblok nggak diterima karena nggak masuk akal. Nggak masuk akalnya karena tadi kadang sesuatunya itu mujma'aleh kayak kita dengan Mekah kan memang terpaut apa 4 jam. Nggak mungkin jam 1 ning Indonesia muni wis bar Jumatan sampai kok Mekah bar Jumatan piye Mekah dhuwure durung kok awe. Di Mekah jam 8 kok muni bar itu kan nggak masuk akal. Mulane dadi wong Islam ku sing pinter gesane iki ku repot. Manusia sekarang tuh berpikir menjadikan objek jadi segala-galanya. Sampai sekarang itu diteliti. Manusia itu masa bisa di surga selamanya? Manusia itu kan materi. Di neraka selamanya tidak mungkin, materi gak ada yang abadi. Karena materi itu tidak bisa abadi. Makanya nggak masuk akal kalau manusia dikatakan akan abadi di surga atau abadi di neraka. Ya kalau manusia memang nggak punya kekuatan untuk abadi karena hanya objek. Tapi kalau diabadikan bisa. Kalau manusia materinya tidak mungkin abadi. Kita ini renta sekali. Artinya rongonon rokok kita renta. Pemenang dijur neng malah buyute renta. Tapi kita ini bisanya diabadikan karena kita hanya objek. Kalau kita sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Paham ya? Terus niki ben sampean ngerti, semua pemikiran salah itu pasti dimulai dari menjadikan objek sebagai rujukan apa? Hukum. Eleng-eleng gitu. Jadi semua kesalahan itu karena terbiasa menjadikan objek jadi rujukan apa? Hukum. Nah, rujukan hukum ya subjek. Dengan reputasi Allah sing ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah mampu segalanya, maka semua yang diciptakan Allah akan bisa segalanya sesuai kehendak Allah. Makanya kaidahnya masya Allahu kana wa malam yasa lam yakun. Kalau Allah berkehendak ya pasti mungkin, kalau ndak ya ndak. Tapi jangan jadikan objek sebagai rujukan apa? Rujukan hukum. Wa yauma yunfakhu fis-sur, lan ing dalam nalikane den tiup apa fis-suri ing dalam sangkakala il qarni tegese napa manane sungu napa niku trompet ulang tahun ngono trompet kemerdekaan an-nafkhatul ula kelawan tiupan sing pertama min Israfil sange malaikat Israfil. Nek wis ditiup fa fasi'a mongko kaget sapa man wong fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wa man fil ardi. Wah nak teng cerita-cerita malaikat Israfil pun diluk trompete ku pun tenggene mulut. Dadi nak wis kareni yo. Tapi mulai dhisik yo ngono. Dadi tenang ae sampean. Nyatane yo orang kiamat nanti saiki. Cara kiamat malah enak sing diutang-utang wis bar terus. Fafazi amangka kaget sapa man wong fis samawati ing dalem pira-pira langit wa man wong fil ardi kang ing dalem bumi. Ay khaufu tegese wedi sapa kabeh al khaufa kelawan wedi al mufdiya kang nekakno ilal mauti maring mati. Kama fi ayatin ukhra fa sa'iqa man fis samawat. Awi takbir utawa ta nakbirno fi ing dalem fazia bil madi lan madi ku iku litahaqquqi wuquhi. Karena mesti terjadine faza uman fis samawat kaget nih. Illa man sya'allah kecuali wong sak kang ngersakno sapa Allah. Jadi soban itu nak terjadi kiamat itu kabeh kaget kecuali orang-orang sing dikecualikan Allah. Siji Jibril misalnya malaikat Jibril. Nabi namung contoh gitu. Jibril itu dikse malaikat Jibril, wa Mikail lan malaikat Mikail, wa Israfil lan Israfil wa malakul mauti lan malaikat mati. Niku pas ana kiamat tenang ae panitia, ndene kaget ya repot. Panitia kiamat sik kaget dhewe, wah ora keren no. Ya kan Jibril ketuane malaikat, Israfil niup kan tetep ngenteni instruksi ketua, napa? Mulane kula dikonco niku kurang ajar tenan. Kaose tulisi panitia kiamat. Ngeten lho kiamat iku pancen kadang-kadang Yahudi ku ya pinter ya. Yahudi ya ketok pinter tenan. Wong Yahudi sowan teng Kanjeng Nabi terus takok ya Muhammad, cara kowe sok ben ana kiamat ta ora? Ya ono. Terus nak kiamat piye? Jare Nabi kan tiange kan nggih sae lah. Yo kiamat yo bumi langit kabeh ya hancur. Hancur kabeh.
Takokane Yahudi kurang ajar. Lah pas iku swarga mbek neraka didakoni. Terus wong-wong sing wis ning mati-mati sing nabi-nabi didakoni. Maksudnya nak bumi pas dihancurkan berarti manusia sing ning jero terus posisine piye? Terus dititipno ning ndi tempat sementarane itu didakoni. Juga kurang ajar tapi. Karena di antara mereka kan para nabi kan tidak mungkin ngalami napa? Guncangan napa? Kiamat. Ya lagi-lagi karena berpikir objek kelihatannya para nabi ini di bumi terus dikira kalau bumi hancur nanti tidak punya tempat. Coba kalau kamu berpikir subjek, Allah kuasa menarik semua jasad para nabi dan para wali untuk digenggam, diurusi Allah sehingga pas bumi dihancurkan sudah ada di situ. Ya selesai kan kalau Anda berpikir subjek. Kalau berpikir objek ya kacau. Mulane ngendikane pangeran misalnya wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Secara objek orang mati syahid ya mati. Tapi secara subjek Allah menghendaki mereka hidup. Maka kata Allah bal ahyaun inda rabbihim. Mereka itu adalah lagi-lagi kesalahan kita berpikir karena berpikir objek. Mohon tak peringatkan betul dalam ngaji ini jangan terbiasa berpikir objek. Berpikir objek misalnya tentang matematika, kalau nanti dibantah tiang. Gus ilmu matematika itu kan eksak, itu kan pasti. Ya ndak, yang mesti ya Allah sitok, liane ora mesti. Terus dia ini protesnya terus. Gus 1 ditambah 1 kan pasti 2. Kan enggak mungkin 1 tambah 1 3. Iya 1 tambah 1 mesti 2. Asal ijek ono ae. Cek ono piye Gus? Cek protes ya. Manjen ora wong tau ngaji ya. Sing ngaji kadang ra iso mun ora tau ngaji. Nah ini saya megang HP 1, ini HP 1. 1 tambah 1 piro Mas? Kok iso ke matematika kok? Dengaran iso deh. Biasanya ra iso deh kok iso. 1 tambah 1? 2. Itu mesti apa ndak? Mesti ya, betul. 1 tambah 1 mesti 2. Tapi kalau misalnya saya jadi malaikat Jibril atau Mikail, selain Allah itu tidak mesti. Karena selain Allah itu tidak wajibil wujud. Yang wajibil wujud itu hanya Allah. Yang wajib wujudnya itu hanya Allah. Kalau selain Allah, enggak mesti wujud. Imkanil wujud namanya. Bisa iya, tidak. Terus pertanyaan saya, 1 tambah 1 2 itu kan kalau HP ini masih. Kalau HP ini saya hancurkan, saya hilangkan, kamu ngomongnya apa? 1 kan? Terus ini saya hancurkan lagi hilang. Terus kamu bilang apa? Tidak ada. Terus kamu kalau tanya, tapi 1 tambah 1 tetap 2 kan? Lah iya, yang kamu pengen itu apa? Ya tadi HP-nya sekarang tidak ada. Terus kamu bilang apa? Ya nggak ada kan? Nah artinya kamu bilang 1 tambah 1 tambah 2 itu hanya ngomong khayal Anda. Bahwa 1 tambah 1 2 kan kalau ada barang 1 ditambah barang 1 itu jadi 2. Tapi kalau barang itu hilang ya jadinya hilang kan menurut pertanyaan. Iya kan? Lah iya, Mustafa Muhammad mbek Ruhin itu 2 manusia yang wujud. Ruh Mustafa mbek Ruhin jadi 2. Setelah dihilangkan Allah, ya 2 tadi hilang. Berarti 1 tambah 1 hilang. Ya kan gitu saja. Makanya orang-orang tauhid itu cara berpikir itu seperti itu. Memang 1 tambah 1 mesti 2. Tapi wujudnya barang 1 yang kami kalikan itu bisa dihilang. Wong liyane Allah iso hilang, termasuk Jibril sekalipun. Mikail sekalipun wujud ya karena diwujudkan, karena dia hanya objek. Jadi makanya ini penting ya. Jadi kita diperingatkan Allah kowe aja sampai kaya wong kafir sing ngritik agama Allah padahal walam tuhitu biha ilman. Mereka ndak punya ilmu. Yang punya ilmu itu kita orang Islam. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam, saya tahu Gusti. Fa'lam, kamu harus tahu annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam, saya tahu betul. Aja wiridan tok jumlahe akeh tapi rapati paham. Syarat wiridan ora jumlahe Kang tapi paham. Tapi nek ora paham kudu ana jumlahe, aja ora paham ora ana jumlahe. Kayak wong rasional, gayane pinter jebule goblok, wis gak gelem wiridan jebule. Yang penting Pak Ba itu tahu maknanya Quran. Ndak apa roh. Darusan gak gelem, apa gunanya darusan gak paham. Yang penting itu maknanya. Lah takoki lah sampean roh maknane ya ndak. Wis karo maknane gak darusan terus piye? Ibadah ngritik. Ono ibadah ngritik. Ibadah ku maca Quran ra paham lah. Ora ono ibadah ngono apa? Ngritik. Waktu gale ono wong khusyuk, ono resepsine kiai semuni neraka. Saiki neraka. Lanang wedok kumpul neraka. Kudu beleng nambah wiridan subhanallah, wiridan kok neraka. Kalau
Kula ge sering diprotes kiai-kiai ekstrem. Kula nak teko teng resepsi ya tenang. Wong nak wonten sedekah bumi on biasa kula delok anak-anak kula. Tak takoki. Gus ana sedekah bumi ono dandur kok teko. Lah aku delok anak-anakku blonjo, aku nilik fakir miskin sing dagang. Kadlok dandute ya delok aku ora roh. Dan ane pinggir-pinggir ya delok fakir miskin dagang ngono ngetero anakku. Masa ana ndang tuwa kok lha kok roh sing roh ya kowe aku ya ora roh. Lah bener Gus Dur. Tapi jogetannya Indul gini-gini saya ada tahu, yang tahu kan kamu. Ya repot. Gus Dur ya ora tenan. Wah jogetannya begini-gini Gus Dur merong gini-gini. Saya ada tahu. Yang tahu kamu. Lah nek wong aja ana lho piye to. Misale wonten ketoprak kadang-kadang anak kula ya rono ndel tuku plembungan apa iki biasa kula teko. Nggih pangeran pirsa anak kula niliki wong melarat sing adol plembungan. Lho kok ora Gus delok. Udah dus. Lho kok mosok ana. Wonten Gus Fardil ya sing roh iku kowe aku ora. Aku nang pikir-pikire ngono. Repot sawang-wang wis repot. Dadi cara berpikir eling-eling nggih. Pokoke ngandel kula nggih. Dadi Jibril niku nggih objek. Mulane nate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketemu malaikat Jibril niku kal halisil bali. Kaya kloso sing rusak. Kanjeng Nabi kaget, kadang kaya kal usfur, kaya mok sak manuk emprit. Teng Multazam Jibril mok kaya manuk sak emprit. Nabi kaget. Jibril gagahe ngono sing langit bumi iso digenggam, trimo mok dadi sak manuk emprit. Saking wedine mbek pangeran. Dadi nak pas khauf niku ngantos ngoten Jibril. Wedi tenan, mergo Jibril ya objek, ya manusa, ya makhluk maksud. Kanjeng Nabi akhirnya nangis bareng mbek Jibril. Muhammad, Jibril kamu sedekat itu dengan Tuhan, kenapa punya ketakutan seperti itu? Ya Muhammad, saya bagaimanapun itu makhluk, setiap saat saya bisa dirubah keadaan saya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap saya ingat malaikat Harut Marut aku nangis. Kaya apa mulyane Harut Marut dirubah pangeran jadi malaikat yang terlaknat. Harut Marut niku tak jari cerita kitab-kitab niku kan malaikat sing ngenyak manusa kualat, berarti mek sampean kualat ya. Ndene iku malaikat sing rodok protes ketika Allah ngendikan inni ja'ilun fil ardi napa khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wasfikut tima. Walhasil pangeran cek bela manusa. Gusti menggaweane genthuk jenengan dadekno tokoh. Hasil cari cerita niku bener orang, pokoknya ono kitabe tapi bener orang jelas. Pokoknya gue cerita-ceritonan. Akhirnya pangeran ngendikan Rut Marut, dia cuma ngenyak manusa iku nakal. Piye-piye iku khalifahku. Mestine dadi khalifah kula Gusti, ya wis tak jajal. Walhasil jarene iku pokoke Harut Marut niku didono ning bumi. Sembo piye critane pokoke lala pas rawa ngatus langsung diperkosa, terus ape balik ning langit gak iso, dilaknat pangeran dadi Zahra. Sebab pangeran dinya. Dadi lumayan menungso nak seneng SMS-an sik langsungan ae berkala dadi lumayan menungso. Lah pangeran nyek malaikat kowe iku roat mergo ora tak kei syahwat. Sekali tak kei syahwat ya kowe ora mesti toat. Dadi ra taate manusa mergo tak kei syahwat, ke toat mergo ora tak kei syahwat, jajal tak kei bareng disuntik syahwat tenan langsung kecelakaan. Kayak kowe misalnya mun-mun aku ora korupsi, lha kira jabat. Aneh-aneh ke jabat temen malah. Aneh-aneh. Aku tuh kalau kowe ngritik Ronaldo, mbok Messi ra iso ngegol, aku kritik jajal kowe sing main. Tambah nemen. Padha ana kiai kedonyan mbok kritike kok kedonyan ra dadi contoh. Jajal kowe sing kiai. Malah yo ora kedonyan yo ora mlaku. Carane kiai ora roh. Dadi wong iku ya ngono. Misoi maksiat ya padha. Wong semangat misoi maksiat tetep faktore iku gedeng maksiat atau perkara ora dulur. Perkarane ra keluarga. Ono ta wedok wathukan cekak numpak GL Pro numpak Ninja. Wah luput suwuk. Bareng dikandani niku ponakane jenengan. Wah masyaallah muga-muga pangeran akeh sepurane. Kowe ngamuk mergo wong liya jajal iku anakmu. Wis ngoten manusa ngoten. Dadi wong gedeng maksiat mesti sebabe loro. Gedeng plus kowe ra hubungan mbek wong iku. Mane kula sering guyon kowe anggere ngamuk pembantu mecahno piring mesti sebabe ku loro. Siji mecahno piring ngom loro elek. Wis mesti ku sebabe loro. Kowe iso ngamuk cahayu. Kangelan kan?
Nah padha, angger kowe ngamuk mbek kancamu janjian kok ora nepati janji mesti salahe loro. Nyulani janji mbek kowe ra diutang. Kowe iso ngamuk wong nyulani janji mbek kowe tapi kowe diutang. Wong kowe diutang wongku 10 juta. Terus janji, "Mus, aku Senin ning nggonmu." Gak sida, Selasa. Selasa bareng ponteni ra teko meneh. Wonge kowe diutang 10 juta mbek wong iku. Kowe iso ngamuk. Janji ra iso dipegang ora wani. Gak ditagih wis syukur. Wis nyulayani janji kira diutang, ngamuk kan? Gak ngregani wong, janji ra ditepati. Tapi nak sing nyulayani janji kowe sing diutang utawa tau didadekno pegawai negeri, pokoke bosmu lah. Mosok ora iso teko Senin. Ya, mboten napa-napa Selasa gak sidone, Rebo gak sidone. Malah kowe sing ngaiti nelpon, ampun dadi penggalih. Perkarane kowe ndek utang. Berarti kowe ngamuk ora wong nyulani janji krana sapa? Nah, iya manusa wis ngene. Lha iku sing dibakas mbek pangeran. Dadi pangeran niku ngerti tenan atine manusa. Ini ku Nabi Ibrahim ketika teng alam malakut ngerti tiang-tiang duraka usul teng pangeran kan mateni. Dipateni mbek pangeran. Wonten tiang sing maksiat malih dipateni sampai 3 kejadian. Ada maksiat karena zina, karena maling, karena macam-macam. Dipateni kabeh mbek pangeran. Suatu saat Nabi Ibrahim dikengken pangeran nyembelih anake rupane Nabi Ismail. Mikir ya Ibrahim. Anakmu lho sembelih, aku sing ngongkon dari pangeran. Gusti hadza samratu faat, ini buah hati saya kok jenengan nyembelih. Mbek pangeran delingno. Kowe ra eling ketika ning alam malakut, aku mbok kon motan iku sing gawe ya aku bukan mata ini mangsa mau gak lara jadi pangeran. Bareng anak takon mata ini jadi ke anakku. Lah kawula sing tak pateni iku kawulaku aku sing gawe kekarek usul kon apa? Mateni. Semenjak itu Nabi Ibrahim jadi orang yang sangat bijak. Masyhur akhirnya ngendikan faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih bala kula nak sing durakani jenengan nggih mugi-mugi jenengan sepuro. Iku karena dene tahu salah. Kowe de santri goblok, iso ke ngamuk. Bocah kok goblok ngono ngene. Suatu saat anak sing goblok oleh ngamuk piye? Iku anake sapa kok goblok ngono? Suatu saat anak sing goblok iku anake sapa? Mulane dadi wong sing biasa wae. Perkarane kok nak pas sing kena keluargamu. Mau dhisik iki disa tegas mbek nom-nom sing perapatan. Mergo dekne rong diputu. Bareng tuwa-tuwa, bocah ning perawatan wae ngaji ngene-ngene. Wonten putune jenengan, Mas, meneng ae. Lah nek kiai tambah tuwa mesti tambah ra tegas. Tak jamin. Mesti di antara sing dikritik ana putune, ponakane. Dhisik tegas ya dhewean, sik senggel rong di anak goblok, rong di putu nakal, cek aman lah. Mana nggak ustaz tegas, oh rong di putu. Entah ini ya wes, lengser dhewe tak jamin. Lha iki anak kiai putu kiai wis pengalaman. Lah ana sampean takok, lah jenengan Gus, lho aku wis pengalaman putu kiai anak kiai dadi tak pelajari. Mulane kula ora over. Kalau sering diusuli status, Gus bocah-bocah yang perawatan kandani, nak buatan jenengan ora wedi, Gus mah, alasannya wes tak meneng ayo. Aku wis ilmu akeh tadi, ya jagani suatu saat jenenge takdir. Iso ke tegas, nak sida butuh. Mau pacaran sebagian butuhmu ya pacaran, ngomong perapatan sebagian butuhmu. Misalnya dia anak 5 terus anak 5-an SD putus selawe, mosok soleh kabeh koyo kowe. Wong soleh yo pas-pasan ae. Soleh pas-pasan ra ngrembes tok putu, tok bae sentek. Iya soleh pas-pasan. Iku ora iso ngrembes tok anak tok putu, tok bae wis. Lah kecuali soleh double-double lah iku menawa tok putu. Mana iki anggere sepuh sentek meneng. Lalu Nabi Ibrahim tahu dilingno pengiran niku gambaran gitu, bahwa kita benci maksiat itu pasti yang tidak terkait dengan kita. Tapi yang terkait dengan kita ya mikir kan. Amlane wong sing hati-hati guys. Dawuh Nabi Ibrahim seperti faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Kita tidak pernah tahu. Mulane ketika pangeran teng Nabi Ibrahim, iso wae mereka saiki nakal him somben tak paringi tobat. Iso wae saiki top apik somben ora. Wis padha ora jelas wong objek, napa? Objek. Mulane kon donga ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala ini. Kita tidak pernah tahu. Wis wae donga. Wong wis padha ora
Kita tidak bisa yakin husnul khotimah. Anane mau arep-arep husnul khotimah. Lan aku arep-arep husnul khotimah ya rasa pahpoh ngritik wong, kowe dhewe jek arep-arep. Artinya kalau Anda ragu ndak husnul khotimah, orang lain juga ragu. Ojo kok kowe dhewe ragu tapi anggar wong mbok kritik, kowe dhewe cek ragu kok anggar wong mbok kritik. Kecuali ki yakin husnul khotimah, berarti geblek. Ora pede to apa? Geblek. Wong geblek ora usah dadi kiai, dadi preman ae lho, dadi kiai. Dadi eling-eling. Dadi malaikat Jibril yo ora pede. Malaikat pede Israil tok. Tapi memang di desain pede dan enggak pede kacau. Ini sekali diempati wis repot. Malaikat Israil niku bar mateni wong kabeh termasuk terakhir tugas mateni Jibril. Jadi Jibril hari ketua tapi Jibril Israel terakhir takoki pangeran ning teng cerita kitab Daqaiqul Akhbar. Israel wis entek. Sampun Gusti. Ijek sitok. Mumpun telas Gusti. Ijek sitok. Den gak paham-paham. Terus ijek sitok sinten Gusti? Tak patenani pisan. Kowe. Wah, lah terus mudi nih Gusti. Jupuk dhewe nyamamu. Barang dijupuk dene kelaranen ra karo-karuan. Wis muling-muling gak karo-karuan. Lara saged Gusti. Terus muni ngene tok. Mulane kula niku muga-muga malaikat Israil ngaji tenan niku. Jare malaikat Israil niku umpama Gusti kula ngerti nyawane wong mukmin nek dicabut lara, kula riyen nyabut iku mboten lara, jebule lara tenan Gusti. Mulane jare kiai-kiai kula nak mulang ngono. Muga-muga roe mulai saiki cacah dadi apa? Nak nyabut apa? Hati-hati, tapi mboten saged. Kanjeng Nabi mawon dicabut niku nggih lara, kaya dicabut pedang ping 70. Mulane Nabi Muhammad itu pancen hebat tenan. Beliau tidak pernah pakai ukuran kelas A, tapi pakai kelas menengah. Wali-wali ini Kanjeng Nabi, wali-wali umat wae nak dijabut nyawane do gampang. Do koyok turu ono sing janjian mbek malaikat. Nabi Muhammad sing apik-apik wong dicabut nyawane napa? Napa? Sakit. Mergo Nabi kepen kok umume wong. Kepen kados napa? Umume wong. Mulane jare Sayyidah Aisyah, aku nak wong mati kejet-kejet wis ora tau sakake. Padha-padha sakake kangelan aku ndelok kabudute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi itu sebagai bentuk tanggungan beliau pada umatnya, milih kelas menengah. Nabi ngendikan mati paling apik dina Jumat. Nabi kabudute niku Senin. Bulan paling apik ku bulan Muharram. Ngene niku Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Nabi lahire niku mulut. Ora bulan Muharram. Lan ulama yo bingung iki piye. Terus ana ulama gawe alasan ngene, masuk akal alasan. Nabi kena apa ora lahir ning dina Jumat utawa wulan sing Muharram. Mergo Nabi ndak ingin mulyane iku krana status raharinya baik. Oh, jadi aja sampai wong muni ngene, Nabi Muhammad hebat mergo lahire 10 suro. Berarti Nabi mulyane bergantung 10 suro. Karena Allah ingin nabine iku mulyane gak bergantung bulan, dikekno bulan sing ya ora suro. Sing biasa ya gak sing biasa. Lah aku kan biasa asli. Lah aku iku biasa asli. Sementing aja lahir surup-surup. Cara wong Jawa elek, tapi cara wong Jawa nek cara takdir ora apa-apa. Wae lahir kok kon ora lahir. Mergo wonten kejadian nyata nih bocah lahir bare jam 12 awan. Pas niku jare dukune aja lahir saiki ngenteni kok saiki pas elek. Jare mboke wong sampe lahir loro kok lahir. Subhanallah, dukun. Jadi macam-macam. Jadi sampean kudu ro. Jadi Kanjeng Nabi ku nabi sing didesain paling kaya umume wong. Mergo Sayyidina Ali nate ngriwayatno satu makalah sing tak anggap sangat-sangat ilmiah. Iku ngendikan Sayyidina Ali, "Alaikum bin namatil ausat." Kowe nak dadi wong ning tengah. Wong nak ning tengah sing dhuwur gawe rujukan medun ya parek. Sing ngisor nak ape munggah nggih parek. Alaikum bin namatil ausat. Ya sing dhuwur mengisor ya parek, sing mengisor munggah parek. Sehingga andekan Nabi itu perang misalnya mesti menang dan pasti dilindungi Allah. Nanti orang akan bilang Muhammad kendelu perkarane dijamin. Cara ora dijamin ya wedi kaya aku, kan ya repot. Akhirnya Nabi perang ya kalah barang.
Dipanah yo kena, yo luka. Barokah Nabi luka, barokah Nabi kalah. Wong nak perang demi lillahi kalimatillah. Umpama Nabi mesti menang berarti kendele mergo dijamin mesti menang. Lah nak ngono agak demi perang, demi mesti menang. Jadi kendele mergo mesti menang. Itu wis dipikir mbek pangeran. Mulane sanut ae anut umume wong. Mulane kula seneng guyonane tiyang-tiyang sufi ini. Abdul Qasim Al-Junaidi nak lara sambate ra ngarep. Wis muni waduh-waduh. Sing sitok kancane wali Nuruddin An-Nuri nak lara ora tau sambat. Godekne isin kersane pangeran kok. Sambat dadi meneng ae. Aku yakin ya tetep kelaranan tapi ibu-ibu meneng ae. Goclok dene. Gamane cara Jawa ya Abdul Qasim jenengan wali besar nak lara kok sambat. Padahal lara ya kersane pangeran. Nah aku nak lara ora tau sambat jare Abdul Qasim, iya aku serah nak lara ora tau sambat. Nah aku malah jarak sambat. Kenging nopo ya. Ndekne wong alim alasane. Ya ben ketok manusane. Aku sambat ngetokno dhaifku sebagai manusa. Mulane aku tetep wali wong ngetok. Mulane kowe ra ndek dhuwit sambat iku ya apik, ngetokno walimu. Ambek bodohmu maksudnya artinya enggak apa-apa ketok sambat ra ndek dhuwit sambat, lara sambat gak apa, tapi niati ngetokno dhaifem. Ora ngetokno berontake ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Dadi asline ibadah iku gampang. Lagi-lagi sing apik kelas meneng. Rasulullah ra sambat yo bolak-balik, sambat nggih. Bolak-balik. Lha iku mergo Nabi di tengah. Nggih napa Nabi napa? Nabi napa? Di tengah. Ya mulane ora iso Mas yo cerita kramate wali mbek Nabi sawangane ya seru wali nak delok seru-serunan. Nggih nak delok napa? Seru-serunan. Tapi kan kadang berlebihan. Berlebihannya itu tadi. Kena niru terus kangelan. Tapi nak Nabi kan kata semua tiang, badai kapundut ya gerak, terus gerak ya suwe-suwe, ya terus diperban kepalane, terus ketika mau ke masjid ya dipapa, ya normalnya orang sakit, ya normalnya orang nopo sakit. Padahal wali-wali ini Kanjeng Nabi kata Ahmad Al Badawi Mamun, oh mboten nate sakit, badai kapundut didusi wong isin, atus piyambak. Lho nggih masyhur, satu-satunya wali yang mutawatir mandi sendiri itu Ahmad Al Badawi, itu orang tahu semua mutawatir. Dia Habib wali. Itu hebat, kita yakin hebat. Tapi itu ukuran kelas istimewa. Nanti yang niru repot. Kalau sampai jadi ukuran wali hebat nak mati adus dhewe sing iso sapa meneh kan enggak akan terulang lagi itu sudah. Minat, Mas. Cemplung los goro kena mati. Ya kalau seperti itu kan terlalu tinggi kan. Kata Syekh Abdul Qadir Jilani itu ukurannya terlalu tinggi. Orang tahu semua keramat beliau. Tapi malah Nabi udah biasa. Makanya kamu harus percaya keramat, tapi jangan menjadikan keramat itu tolok ukur. Nanti jadi berat bagi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pancen unik, figur yang unik. Kula nu hafal sekian hadis, memang Nabi itu luar biasa. Nabi itu ketika menguasai Mekah dan itu sangat diidam-idamkan tentu tawaf di Ka'bah. Ya namanya lama sekali terusir dari Mekah dan merindukan Ka'bah sampai mohon supaya kiblatnya ke Ka'bah. Setelah itu minta sama siapa itu Utsman bin Tolha Al-Hajabi, juru kunci itu, Nabi ingin masuk Ka'bah. Setelah tawaf, setelah semua selesai, Nabi minta kuncinya ingin masuk Ka'bah. Masuk Nabi. Masuk, setelah di dalam Ka'bah beliau sholat. Yang nemani hanya Bilal sama siapa ya. Setelah keluar itu ra'aituhu kasiban mahila, ra'aituhu hazinan, yata'assaf, dari Sayyidah Aisyah. Ya Rasulullah, ra'aitu katatufu bil bait, dari Sayyidah Aisyah, saya melihat Anda tadi tawaf di Ka'bah begitu riang, begitu gembira. Dan ketika Anda keluar setelah masuk Ka'bah, Anda kelihatan susah. Apa jawabannya Nabi itu unik. Aku gedun sa Aisyah mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nyongko ibadah ideal tentang Ka'bah mlebu Ka'bah, repot umatku. Akhirnya ulama banyak mendarani mlebu Ka'bah gak sunat. Nyatanya akeh sing mlebu Ka'bah bariku tersangka, paham nggih? Menteri-menteri Amirul Khat tak ndek hak mlebu. Ndek hak mlebu napa? Bariku ya tuntas. Ya nak wong alim ngerti riwayate. Terus Nabi setelah mlebu Ka'bah. Nah, saiki kadang bangga wong juara MTQ terus mlebu Ka'bah. Ora usah bangga. Nabi mlebu getun. Paham nggih? Sampeyan baca di kitab-kitab haji.
Meskipun kita yakin mlebu Ka'bah ya fadilah, tapi jangan berlebihan. Lagi-lagi masalahnya jangan. Nabi terus ngendikan, aku iku kuwatir sana umatku nganggep mlebu Ka'bah bagian ritual penting, nanti mereka berat. Akhirnya Nabi gak mlebu. Ngambung Hajar Aswad ki ngoten, Nabi ketok gak semangat biasa mawon. Dan itu ditiru Sayyidina Umar. Nah ngambung Hajar Aswad itu ora semangat. Malah komentar, aku roh nak ke watu. Ya ora mandoroti, ya ora manfaati. Muga aku ora Rasulullah ngambung kowe, ya ora sudi ngambung kowe. Ana sing wani ngambung Hajar Aswad wiridan ngono. Lha masyhur, alim tu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa. Walau la anni alim tu anna Rasulullah wa qabbalaka ma qabbalak. Ma qabbal tuka. Ana sing maca muannas, ana sing maca mudzakkar. Saya tahu kamu itu batu, tidak mandorot dan tidak manfaat. Kalau saja saya tidak melihat Rasulullah mencium kamu, saya pun tidak akan mencium kamu. Ketika manusia joge, aku ngambung standar aja. Terus suatu saat Nabi melihat Umar itu dosoan apa ngambung Hajar Aswad. Nabi diwamu, Umar badan kamu kuat. Kalau kamu tidak bisa ngambung Hajar Aswad, jangan paksakan, cukup pakai isyarat. Ya sudah seperti itu. Semuanya standar. Lala sekarang tahu semua betapa susahnya ngambung Hajar Aswad. Dan orang sesuai anjurannya Nabi cukup pakai isyarat. Jadi ya seperti itu, semua ibadah Nabi itu nggak boleh berlebihan. Paham ya itu? Itu Rasulullah karena Nabi di tengah. Jadi umat wasaton itu umat yang posisi di tengah. Mane sak urip wis mangan turu ya kasus sithik-sithik aja nemen-nemen ben ketok menusane wong ora nabi wae. Dadi malah macem. Duwe prestasi tapi ya duwe kasus sithik-sithik aja nemen-nemen, aja duwe kasus ora duwe napa? Prestasi. Ya malah bagus. Lane ngendikane hikam ku ngeten. Nek Allah ngabulo karepmu sanggep bae Allah iku apik mbek kowe. Nek ora ngabulo karepem ben kowe roh nek kowe ku dhaif. Dadi apik, dua-duanya baik. Dua-duanya baik. Kabul hajate mergo entuk rahmat ke Allah, ora kabul hajate ketok dhaife kuwe sebagai menu. So nak kabul mari syukur, nak ora kabul mari tawadhu. Kan bagus. Ana kasil alim syukur, ra kasil tawadhu. Dadi padha mlebu swarga. Sing tok undang, wong alim mlebu swarga. Kedua, wong tawadhu mlebu swarga. Nggih Gusti mlayu wis aman. Aja kok ora ngalim ra tawadhu. Wah ya. Paham gitu terus eling-eling. Jadi Jibril ya wedi ngadepi pangeran ya wedi tenan. Trimo menungso napa? Makhluk. Mikail ya wedi, Israfil ya napa? Wedi. Malakil mauti ya wedi. Cuma orang melok kaget. Nah termasuk para nabi. Para nabi itu nanti ya ada ikut kaget ketika napa? Terjadi ini napa? Kiamat. Ilaman kecuali wong saakang ngersano sapa Allah Jibril wa Mikail wa Israfil wa Malakul Maut. Wa Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas hum utawi wong sing ora kaget iku asyhada. Makanya kalau mau kan maca Jibril itu contoh koyok Jibril. Tapi tidak hanya Jibril. Menurut Ibnu Abbas hum asyhada. Napa hum asyhada? Orang yang tidak kaget termasuk hum asyhada. Iku wong sing mati syahid. Idhum krana te syuhada iku ahya ono pira-pira sing urip inda rabbim ana ing sandinge pangerane syuhada. Yurzaquna den paringi rezeki sapa para syuhada. Wa kullun desa kabehane kabeh tanwinihu te tanwine kullun iwadun dadi gentenan anil mudhafi ila sang mudhafi ila. Wa kulluhum tegese utais kabehane kabeh bata ihyaihim. Ing dalam sause den urip nane kabeh yaumul kiamat dan kiamat. Kabeh sause diuripno iku atauhu iku padha sowan sapa kabeh ing Allah. Jadi tak usah mat urip nah sowan kabeh ning Allah bisi gotul fi'il kan segot fi'il wasmil fa'il lan sim fa'il. Takhirina hali ina kabeh sohirina tegese ina kabeh. Nggih mriyang tenan wong sowan pangeran mriyang tenan. Disebut napa walaqad ji'tumuna furata kama khalaqnakum awwalan napa marrah. Dadi sampeyan sowan pangeran dhewean. Takoki sitok-sitok. Wa takbiru te takbir bil itani klan nekano bil madi klan fil madi kuli tahaqquqi wukuhi krana nyatane tumibane ikhlas fi'il madi. Dadi ngeten kita dono gambaran akhirat ya. Jengben hisab itu namung sekitar 3 jam. Eling-eling ya. Hisab jengben namung pinten? 3 jam. Ngendikane Nabi qadru nisfin nahar. Mok sak kadar separone rino. Sebagian riwayat rubu'in nahar, 1/3, 1/4 rino. Ada yang menghitung sekitar 3 jam. Jadi 3 jam gamane dimulai jam 8 lah. Jam 11 itu bar selesai. Kenapa kok cepet? Itu ada sahabat yang tanya, kenapa kok cepet? Karena di saat itu sudah kelihatan yaumatab yaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi ya, kalau yang wajahnya bersinar berarti mukmin,
yang wajahnya gelap kafir. Paham ya? Malah nek aja kelip-kelip nanti istibah itu sing ora suwi-suwi sing bangsa kelip-kelip. Bingung no. Makanya sahabat do tanya, "Ya Rasulullah, bagaimana engkau tahu bahwa kami umat engkau sementara orang jutaan miliatan?" Terus Nabi ngendikan, kalau ada orang punya unta banyak dan unta kamu dengan ciri khas di kepalanya ada putih, di kakinya ada putih dan milik orang lain semuanya gelap, apa Anda tahu mana unta Anda? Terus mereka jawab, ya kita tahu karena ada alamat tadi. Terus Nabi menjawab, inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalina min atharil wudu. Nanti umatku dipanggil dengan wajah menyala, ada nur, tangannya juga ada nur karena bekas air apa? Wudu. Terus ketika Nabi, faman aroda ayuti lahurrotahu falyaf'al. Kalau ingin sinarnya lebih, maka wudunya harus ideal. Ideal itu ya misalnya basur sirah gitu, semuanya, jangan hanya sebagian, meskipun sah ya, meskipun apa? Sah. Sudah, kalau sudah tabyadu wujuh atas suatu wujuh, terus yu'raful mujrimu nabisi mahum fayukhadu bin nawasi walakdam. Jadi yang kelihatan fasik wes ditarik. Terus orang baik ya kelihatan si mahum fi wujuhim min athari sujud. Yang biasa sujud wajahnya padang, ada nurnya. Itu disebut min asaris sujud. Jadi asaris sujud buatan fisik teng dunya terus ana capek buatan. Maksudnya ini ku nur, napa? Nur. Tapi kaya aja suudon sing ngecap, iso wae sujude suwi tenan. Tapi ora usah khusnudon teman-teman ya biasa ae, maksudnya wis biasa ae maksudnya. Sing jelas nama-nama ulama asaris sujud itu nur sing fil jabhah. Jadi nanti itu kalau biasa wudu niku hurran muhajjalin min asaril wudu. Bukti kalau itu nur mergona ayat yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim. Jadi saat itu orang mukmin ada nurnya di wajah. Itu nunjukno nek asari sujud maknane napa? Nur, cahaya nanti di hari kiamat. Setelah itu yang ada nurnya itu ke kanan, yang enggak ada nurnya ke kiri. Terus faduri babenahum bisuril lahu bab. Terus sama Allah dipisah pakai pintu gerbang. Pintu gerbang ini nanti jadi a'raf, jadi pembatas. Ya sudah, batinuhu fir rahmatu wa dhahiruhu min qibalihil adab. Yang sisi kanan be Allah langsung didesain jadi surga, yang sisi kiri jadi neraka. Lah sing nyakang-nyakang nyungsang ning nur ning apa? Temangsang ning apa? Pager niku teng a'raf. Swarga ora, neraka ora. Terus nak delok swarga iku terus penjalukane aneh-aneh. Jaluk widadari, jaluk nikmat. Mbak pangeran ben gak kakean jaluk diadepno neraka. Diadepno neraka pun Gusti sementing mboten neraka. Wah, akhire mlebune ndelok swarga nangis. Mosok Gusti delok tok. Ngiler. Tapi nak kepingine nemen diadepno neraka. Ampun Gusti, sementing mboten mlebu. Iku dibeda nganti ping 7 mbok minta, tapi akhirnya enggak dilebokno napa? Swarga kan ada ceritanya itu akhiru ahlil jannah dukhulan al jannah. Dibeda pangeran sampai kowe sumpah gak njaluk meneh. Mboten Gusti, yakin kula sumpah ndak akan minta lagi, muk delok tok swarga. Bareng delok wong kenikmatan ngene-ngene terus njaluk meneh Gusti, mosok ndelok tok. Wah, terus akhirnya tapi kowe wis sumpah jare gak njaluk meneh. Ngoten mon jiran masalah no Gusti. Akhirnya pikiran itu turuti mlebu. Oh itu ada berapa 7 tahap atau berapa akhirnya dilebokno. Barang ning jero diomongi pangeran tinggi-tinggi pangeran laka hadhil jannah wa asyratu amsalih. Kowe tak kei swarga iki lan double 10. Ngenyek Gusti kula mlebu swarga tok seneng kok. Maksudnya dianggap atas khorobi wa anta rabbil alamin. Maksudnya mosok jenengan ngenyek kula. Ora aku ora ngenyek walakin ni alama sa'u qadir. Aku sing tak karepno kuwasa. Wis bak swarga. Akhirnya mlebu swarga. Kowe dadi wong iku wis bagus. Terakhir napa? Mlebu napa? Swarga. Paham ya, terus kowe kudu yakin nak swarga neraka yo ben cepet karena tadi gambarane pangeran wae nggih, ada taswaddu wujuh, ada tabyadu wujuh terus dipisah. Fadhuri babenahum bisuril lahu. Bab ini tenggene surat Hadid terus dikasih pintu. Yang di pintu ini otomatis yang di dalam itu surga, yang luarnya neraka. Itu apa? Fadhuri babenahum bisuril lahu bab batinuhu fihi rahmatu wa dhahiruhu min qibalihil
Azab. Lah kowe nak nurem selip-kelip rawan kegaruk melok sing gelap. Mane aja geman nur napa? Kelip-kelip sampai nabi sing nabi mawon ndonga apa maj'al fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran sampai wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa an fawqi nuran wa an tahti nuran sampai terakhir nabi sing ngendikan waj'ali nuran Gusti mripat kula kuping kula dadekno nur dhuwur kula ngisor kula mergo somben nak mesti dadi nur mesti nganan. Nabi sing nabi ndonga dadi nur gak menjuk sugih wae. Mergo nganggep akhirat ora penting, penting ning donya enak iki. Dadi aku nganggep sampeyan wong ngawur tenan. Wong akhirat ku ngeri tenan, ora tau ndonga tenanan bareng urusan donya. Ndonga tenanan. Berarti kayak nganggep akhirat ku ketoke ora penting. Penting mapan ning donya. Srepet. Nggih donga sak kadare, donga ning donya ku uripe enak, mbok enak ku piye ora roh, pokoke enak ngono ae ora roh, rasa bayangno dadi wong sugih. Nah ora bakat malah bingung. Jibril utekse Jibril wa Mikail wa Israfil wa malakul mauti lan malaikat mati. Tapi cara Ibnu Abbas hum asyuhada. Idzum ahya'un inda rabbihim yurzaquna utai syuhada iku pira-pira wong sing urip inda rabbihim menurut utawa ana ing sandinge pangerane syuhada yurzaquna den paringi rezeki sapa syuhada. Wa kullun tanwinuhu te tanwine kullun iwadun an muta'a kulluhum ba'da qiyam yaumil atahu bi sigati dakhirina halina kabeh sahirin. Wa tara lan ningali sira ayyuhal mukhatab kowe sapa wae delok aljibala ing gunung mbok delok tahsabuha hale nyangka sira ing jibal mbok sangka jamidatan ingkang padat etub siruha tegese ningali sira ing jibal waqtan nafkhati ing wektu ditiup mbok delok tahsabuha hale nyangka sira ing jibal tadunu tegese nyangka sira ing jibal mbok sangka jamidatan hale utawa ingkang padat waqifatan tegese ingkang tengok-tengok makana ing panggonane jibal. Gunung ku nak mbok delok ya tengok-tengok, tapi waya te hakikate gunung tamur iku mlaku apa gunung marasahab kelawan kaya mlakune mega. Dadi mendung gunung sing mbok kira tengok-tengok niku hakikate mlaku kaya mlakune napa mendung. Ail matori tegese kaya mendunge udan ida dorobat nalikane menyentuh utawa mukul ing sahab apa arihu angin. Tasiru tegese lumaku apa jibal serohu kaya mlakune mendung hatta tako asigo tumiba apa mendung apa tumiba apa jibal alal ardi ing atase bumi fatastawiya mengko dadi padha fastawan apa fatastawiyan nang kita fatastawiya atau fatastawi ki sami mongko dadi padha dadi rata apa jibal biya kelan aret mabsusatan hale hancur sumatasi ro mongko nuli tasiru ke sami tasiro ke sami sumatasi ro mongko nuli oh enak terkep ngono niku mun bebas kiai ono maca tasiru dianggap istinaf asa maca tasiro mergo ataf hatta taqaa fatastawiya ya summa tasiro. Kalau di kiai kathah ana sing fanatik nahwu nak nasab terus nak rofa terus ana kiai saenake bar rofa nasab jare kenapa iki saenake ora ngamuk ae cung repot lagi jare perkarane mboten apa iki ngamuk biyo sementing aja bodoh niki sumata sira monggo nuli dadi apa jibal kal ihni kaya dene kapuk sing beterbangan apa kal ihnil manfus sumata sira monggo nuli dadi apa jibal habaan khalid debu mansuron sing beterbangan dadi gunung gagahe ngono sok ben yo hancur tenan yo ora gunung tok kabeh yo hancur ya ora usah takok carane balekno piye wong Allah sing ngatur kabeh pokoke iku kabeh objek mbok kaya apa sulite balekno bagi subyeke gampang. Ya kados gampang niku lho. Napa jenenge zat besi, napa besi napa? Pasir besi. Piye carane golek pasir besi ning tanah ya. Tapi nyatane ditemukan teknologi sing dadekno antarane napa besi sama pasir itu bisa emas dengan pasir. Bisa. Karena manusia itu subjek pelaku. Kalau pelaku yang tidak hakiki saja bisa mengambil emas dari bumi yang begitu, apalagi pelaku yang hakiki, rupa-rupanya Allah Subhanahu wa ta'ala tambah gampang ya, tambah apa? Gampang. Kayak manusia niku DNA-nya iso diurai, mbok mati ratusan tahun DNA-nya bisa diurai. Nah, nek dokter wis iso ngurai, apa meneh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis ora usah mikir. Ora usah mikir sampeyan carane urip piye, carane mlebu neraka dik piye, sampeyan ora roh dhewe, ora usah pikir. Sampeyan apa? Dhewe, ora dhewe. Tapi nek ora roh tambah apik.
Nggih wonten wali sing mlebu swarga bareng takoki, "Iki mau liwat neraka?" Mbah ora roh jare. Mau keramat tenan nanti. Padahal dikandani mau kanca-kancane, tapi kayak mau mesti liwat neraka. Ora aku ora roh aja. Ya lagi-lagi berpikir saya ora ngono nggih, sampean untuk barokah Quran nggih. Kula saged mikir ngene nggih barokah Quran. Wong nak berpikir objek hendrohen, iku mesti dadi goblok. Tapi nak berpikir subjek, iku iso pinter. Misalnya ngeten nggih, kados wali wae. Sekarang misalnya ada sungai Brantas misalnya, tak roy nggih Brantas lah. Sungai Brantas pas banjir. Terus saya melihat tampar besar kayak saya dulu sering ketika kula nate teng Lirboyo tapi nak pasanan. Terus nate dolan teng desa sing kudu ngliwati kali napa? Brantas. Di situ kan ada napa jenenge? Rakit nggih. Rakit sing dikai napa? Tali besar. Anda kalau berpikir objek, tak ulun baleni nilai. Anda kalau berpikir objek pasti berpikir, wah banjire ngene kok rakite pecah ta ora? Kantut ta ora? Oh, ora katut mergo taline kuat. Tapi taline kok pecah gak, pedot gak ngono wis ngrawit sampai pedot. Anda terjebak oleh objek ini. Karena Anda berpikir satu, hanya menentukan satu cara bahwa satu-satunya lewat adalah lewat rakit. Sajane kamu boleh beling, gue dikei hak pangeran beling. Lah apa liwat rakit? Aku iso miber, misalnya gue helikopter. Sing ngrasa sugih aku liwat helikopter. Nah, ngliwati neraka cara berpikir ku koyo ngono. Waduh neraka, panase ngono jauh mau liwat wat sing jarene luweh napa? Ahaddu minas sayf. Apa terkenal ini ahaddu minas sayf. Jadi luweh tajem tinimbang napa pedang, lan luweh cilik tinimbang napa rambut. Kan kowe mikir, waduh nak liwat kono mesti cebloke. Lah kowe kok yakin ceblok barang lho apa? Keliru lemu mikir, lha opo kowe liwat kono? Miber ra kena. Lho bos niku tak warai kok malah ra gelem. Mulane jare Kanjeng Nabi sampeyan umatku ana 70 sing ra ro neraka mergo kalbarkil khotib. Ini hadis sahih kalbarkil sak lebatan. Mulane sampe ditakoki kancane mau liwat neraka. Mbah ora roh. Nah tapi kowe cara mikir kan mesti ngliwati iku. Lah biasane anak indah khosduni abdibi kowe mikir ngono ya kok ben ngliwati iku. Lah tak latih mung rong mati, tak latih ora usah mikir ngono. Lha mboten guyon kula. Allah kan dawuh aku itu terserah persangkaane kawulaku. Nak nyangka aku ngono ya tak kei ngono. Lah tak saiki tak latih. Sebenarnya ada alternatif ya ku niru wali-wali sing pas liwatin neraka kalbarkil khotib. Koyo kilat sing semleret sampai raro. Ya banyak kabeh wong liwatin neraka wa im minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya summa nunajjil ladzina taqaw wa nadzaru dzalimina fiha napa jisya. Nak sing aran burda luwih mlete menan. Lan kula mbek burda seneng. Oh ora ana wong pede kok sing aran burda. Cara ra wali niku tak anggap wong mlete tenan. Ku nak ngelem Quran ngeten. Ayatu haqqin minar rahmani muhdatsatun qadimatun sifatul mausufi bil kidami. Pokoke Quran iku ayat sing muhkamat. Bareng di antara ngelemi Quran ngeten. Intatluha khifatan min kharri nari ladho atfa'tanar harroradho min wirtiyas siami. Wonten sing apal burda to mriki. Intatluha khifatan min kharri nari ladho. Kowe nak wedi ngliwati neraka gampang. Kowe nak ngliwati neraka maca Quran. Engko neraka mati. Terus nak pas mati mbok liwati kowe kaya kowe ngliwati es. Jadi keyakinane sing aran burda intatluha khifatan min kharri nari ladho atfa'ta harrorado. Ayate Quran nak mbok waca pas kowe pengen liwatin neraka iku nerakane padam. Khusus nggo kowe terus kowe liwat nganti pas ditakoki apa neraka panas gak. Aku gak roh panas. Iku mungkin ngeten ya mau. Kowe aja berpikir neraka iku seru. Sak seru-serune neraka iku makhluk. Tetep tunduk mek sing gawe. Lah Quran iku kalamu Allah. Kalamu Allah iku qadim. Mosok neraka wani bakar kalamu Allah, gak sopan kan? Ya logikane ngono. Neraka bakar kalamu Allah berarti gak neraka piye-piye makhluk. Nah cuma kita terjebak tadi sebetulnya ning hadis-hadis sahih ana wong liwat neraka miber. Nah gara-gara kowe ro sirat wau terus kowe cara berpikir aku mesti liwati iku. Lho sing ngongkon liwati iku sapa? Ngono, paham nggih? Paham nggih? Iku tunggale ana banjir bandang terus kowe mikir wah aku ora iso liwat.
Wong ora ana rakit, gak ana helikopter. Sing ngongkon kowe liwat sapa? Ora usah liwat enteni. Nak pancen ke wali tenan terus dijupuk Jibril diangkatno. Lah masalahnya kira wali. Lha iku urusanem dhewe, paham nggih? Mulane sampean wali-wali ku diangkat bimakhifatil minan. Do tengok-tengok ora neraka tenang. Ora liwat ngenteni. Enteni terus dijupuki mbek malaikat. Masyhur. Akhirnya gak roh. Lha iku jenenge mahfufun, diambil, dijemput. Mulane Abu Yazid Al-Bustami itu pernah geger mbek muridé perkara iku. Muridé iku maca Quran kesemper. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati napa? Sumaro. Somben wong apik-apik digiring ning swarga. Ora enak wong digiring ning swarga kuwi enak to ora? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati sumaro hatta idza ja'uha futihat alaihim abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha. Nah walhasil orang-orang baik itu nanti digiring ning swarga. Bar digiring ning swarga ya mesti ngliwati neraka macam-macam dipanitiani malaikat. Tapi alhasil akhirnya kasil ning swarga. Abu Yazid ketika dengar muridnya maca ayat itu dia nangis. Cek celakane wong iku. Kok nganti digiring mlebu swarga, cek larane ya. Terus muridnya janggal, digiring ning swarga kok janggal. Kan enak ya Abu Yazid digiring swarga. Ya ora enak mlebu swarga. Kowe ning ndi wae kok nganti digiring. Pas iku aku sawar pangeran dadi ra digiring. Terus dia maca ayat innal muttaqina anapa fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikim muqtadir. Lah ini yang perlu dibaca benar Ibnu Abbas. Orang-orang yang mati syahid itu bal ahyaun 'inda rabbihim. Mereka hidup 'inda rabbihim. Posisine wis jejer pangeran. Sekarang wong jejer pangeran itu kira-kira kena hisab ta ora? Wani malaikat ngaudit wong sing saiki luwe jejer pangeran. Lho saiki bayangno wae. Mulane wong mati syahid itu bebas hisab. Mulane akeh sing edan mati syahid nganti do melakukan macam-macam iku perkarane. Wong mati syahid itu dinas bal ahyaun inda rabbihim. Saiki ana wong jejer pangeran, terus malaikat tukang auditor teko wani ngaudit. Dadi sampean pas wong-wong biasa digiring mara swarga. Wong-wong syuhada iku jejer pangeran dadi panitia kiamat. Gak mungkin orang ini ngalami apa sih? Ngalami apa? Hisab. Lagi disebut bal ahyaun inda rabbi. Mereka sudah jejer pangeran. Itu disebut innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikim muqtadir. Wis pas iku jejer pangeran. Ya mungkin sampean rasa takok mungkin mulane ngendikane Nabi wong mati syahid sekali kapundhut syahid tenan lho ya syahid fi ma'rikatil kufar sekali syahid iku rohe digawa manuk ijo jare niki hadis sahih digawa manuk ijo diterbangno ning napa swarga artinya kan enggak perlu ada asumsi ngliwati apa ngliwati mau sing wat ya ngliwati nang rokone diliwati semuanya sepakat wong mesti ngliwati cuma kan enggak perlu dengan cara nguwat wow. Nak nguwat rawan tenan jah, nak ngono tenan ya alamat tenan wis. Malah nek hadis-hadis wis ngono jek ana sing gantoli kok ngisor. Lho nggih hadise ngoten, wa fi jahannam kalalib. Ning swarga jek ana, ning neraka jek ana apa? Gantol. Dadi wis ape ceblok ijek digantol. Wah ya ngeri tenan nak liwat iku. Mulane kula mboten kepengin liwat niku mboten kepengin. Itu mergo bahaya gitu napa? Resiko. Paham nggih, mulane nak mati syahid ae. Lah syahid iku kata ketika Nabi ditanya apakah itu syahid fi ma'rikatil kufar ya Rasulullah. Terus jawab kanjeng Nabi, idzan suhada ummati qalilah. Kalau yang syahid hanya apa itu? Yang mati di medan perang, nanti yang mati syahid dari umatku sedikit. Kemudian Nabi menyebut yang termasuk syahid yang mati ketika ada penyakit pagebluk, orang yang sakit perutnya, orang yang mati saat mencari ilmu. Terus Nabi menyebut sekian syahid. Tapi ulama fikih itu khawatir nak syahid itu dimaknani syahid yang punya akibat hukum fikih, itu disebut syahid akhirat. Hanya punya akibat hukum fikih ini. Kalau syahid fi ma'rikatil kufar kan nggak perlu dimandikan, nggak perlu macam-macam. Padahal syahid ini tetap dimandikan. Tapi nanti di surganya kayak mati syahid. Akhirnya disebut syahid akhirat. Paham ya? Artinya di dunia diperlakukan kayak ada syahid, artinya ada mandi, ada sholat. Tapi di akhiratnya syahid. Karena kalau diperlakukan di dunia kayak syahid berarti nggak usah dimandikan. Yang fikih ono
Tapi itu ya syahid. Ya, jadi orang-orang yang bersaksi akan kebesaran Allah, akan macam-macam kados tiang-tiang ngaji niku nggih syahid. Nggih golek ilmu niku nak mati nggih syahid. Sampeyan yo golek mun ana entuk-entuk golek terus malah niku syahid tenan. Malah nak sing entuk mulane kula kadang-kadang digojlok santri-santri sing raling. Kanca kula, jenengan niku ora pati syahid Gus nak mati tapi sampeyan entuk ilmu sing dijamin hadis sing golek. Oh cangkemmu. Harga hadis saya masalah katorikon yaltamisu fihi ilman. Jadi sing ijek boleh. Orang ono Gus hadis sing wis entuk ilmu. Dia semua. Kowe nganti ra alim mergo golekmu ra tenanan. Aku entuk akeh mergo goleke tenanan. No aneh-aneh. Berarti status goleke pantes aku di bangku kowe. Mulai go jalalan turu, pas ngaji turu golek kok turu. Paham gitu, tidak usah khawatir ya. Anda jangan berpikir objek. Sebenarnya Anda lewat what itu tidak harus. Cuma gara-gara wujud kamu berpikir bisa lewat. Tidak harus. Lah kowe terus berpikir neraka itu panas. Lho neraka panas itu tidak harus. Neraka itu makhluk. Bisa ditaklukkan, napa? Bisa napa? Nah, carane nalokno piye nganggo kalamun qadim mau kados dawuh Burda intat tuha khifatan min harrina rilado atfa taharralatu. Jika kamu menghadapi neraka dengan baca Quran maka akan mematikan api neraka. Akhirnya wong terus yakin iqra'ul Quran fa innahu syafi'un musyaffa. Quran iso nyafaati wong ketika ape mlebu napa? Neraka. Disyafaati Quran akhirnya ora mlebu neraka. Mane kudu yakin ya keramate Quran, mukjizate Quran. Kowe ora usah berpikir objek berhubung neraka panas terus ora iso dilalui aku mesti kecemplung. Ya kecemplung tenan akhirnya. Wong Allah terserah gone kawulane. Mestine kira oleh merwirene. Rokok panas sing ngene wis gaya tok. Mestine rawani mangan aku. Nak wani ya jajal. Jebule wani tenan yo. Tapi kayak kudu yakin lho niku teng hadis-hadis ku ketok lho nek neraka iku makhluk. Ngendikane Nabi wa innan nar lam takul asaros sujud. Neraka koyo ngono ganase ora bakal wani mangan anggota sing tau dienggo sujud. Karena neraka itu musakhara diatur, makhluk kok diatur. Kowe kudu yakin. Kowe berhubung tau sujud kudu yakin neraka ora wani. Sampeyan jadi tantang jajal kok. Neraka nak wani ngobong aku tau sujud. Jebule ora wani tenan. Kowe ora wani mlebu nerakane ora wani. Lah tapi masalahe kowe ora iso tok swarga. Lah ya ngenteni diparani manuk-manuk sing wau. Syaratnya kowe kudu wali, paham napa? Itu pasti dipanitiani. Diterbangno tadi kalbarkil khotib. Terus Nabi ditanya oleh sahabat, itu siapa ya Rasulullah yang masuk surga kalbaril khotib? Hum alladzina la yastarikun wa la yaktawun wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Wong sing uripe ora tau berkhayal, ora tau ambisi, ora tau ngene-ngene, pokoke uripe ku pasrah. Ya karena iku alamat itu ali mau hum alladzina itu kok golek dhewe hadise. Nah golek hadise gampang lakoni ini sing masalah. Ya tapi apapun itu kowe ora usah berpikir mlebu neraka, mlebu swarga wangel ora usah mikir ngono. Engko kangelan tenan kowe. Pokoke ya Allah kula mlebu swarga sing gampang ngono sesuk gampang dhewe. Prosesnya mati sik. Paham gitu terus kula suwun nggih hubungan mbek pangeran sing nyaman. Wis piye-piye neraka iku wae pangeran, senajan to dasate ngono iku diatur pangeran. Nek pangeran ngersakno gampang ngliwati nggih napa? Nggih napa? Gampang. Inadzalika ala wahi napa yasir iku gampang. Sun awahi iku kabeh gaweane Allah masdarun muakidun utawi dawuh sun awahi masdar muakidun kang ngukuhno limat munil jumlati maring kandungane jumlah qoblahu kang sedurunge dawuh sun Allah. Udifa kang tidofano apa iki la fa'ilihi maring fa'ili mat munil jumlah ba'da khatfi amili sause buang amile sun Allah. Aisona Allahu dzalika sun'a. Tegese gawe sapa Allah dzalika mengkon-mengkon kejadian wae lho. Mururul jibal napa kas sahab rupane Allah sapa Allah iku zat alladzi rupane zat atqona kang ngekeki kukuh kang ngekeki kuat utawa kang ngekeki detail sapa Allah ahkama tegese ngekeki detail sapa Allah kullase ing saben-saben perkara.